micil saking setinggil ngawe prawadya bala pindha surya micil saking arga anyuruting bawana remu pepadange ngaglah wonten ngajenganing pintu pengkeran kraton Ngalengkondiraja sapa tambuh sapa rikwarnane ro tetungguling Purwadya Bala Ngalengkonata Prabu Rahwana Raja sigra cancut taliwondo sing manah arsa minggah dhateng kayangan Puspa Kawedar napak bantul ngambah jumantara miling-miling kadya jangkung mider-mider yayah angidri kawistara nusup Bima Imantaka Kang Winursita kang minangka dadi gelising kandha sing kanting carita punika tawarnane ing kayangan Puspa Kawedar wonten lengking Gunung Siwlawulu sapa tambuh sapa kang gedhong minangka dadi tetungguling Purjawata Wiwisik Iwang Bathara Ganeswara sapa tambuh sapa Wertatka semono Sanghyang Ganeswara dumadi Sangka Narendra Lokapala Prabu Danapati Yudhanaraja kanggo skunduring kasedan Jati Ewa semono kapundhut para Jawata minangka dadi langkeping Dewa Tridasa Wataknawa. Kagiat kadaya kawekasan dupi uninga piswanaring rayi Narendra ing Ngalengkondiraja Prabu Rahwana Raja. Dupi uninga kadang taruna kepareng marsawan
Gage ngacani mangkura cipta renggane kang dereng kawya sinlati. Anjali kang puspita arum katiuping samirana amrik Ngeskandani kang Sekar Gadung ambabar kegondo kang arum Pindha puspita mungging puri wong baun langgeng sinunggi datan awrat ora bakal kesamaran iki kaya adikku Yayi Prabu Dasamuka kang wis pinter sowan ana ngarsanipun Kakang Yayi rak padha raharja to sak praptamu yo tak tampa apa pengendikane Kakang Ganeswara ya Kakang Donopati. Aku sowan ana ngarepanmu kaya adoh saka panyendhu. Widodo lakuku. Mung suwe ora pepanggihan. Adimu aku ngaturake sungkem ana ngersane Kakang Donopati. Iya tak tampa. Pudya pangastawa tumuli tampil. Ya tak cadhong tan loro. Tak pundi ana mustaka muga dadi kejiwan paripese kadar mane Kakang Donopati. Yayi Dasamuka mengkono. Nanging kejaba sing iku di kok kadingaren janur gunung. Kowe sowan ana ngarepanipun Kakang saknyatane duwe wigati apa wis jajal gage matura. Ora ngono, rebut cukup ya, Kang. Trane wektu dina kapungkur. Aku nampa musik Sang Hyang Rudra. Aku bisa lestari ngasta kawibawan ana negara Ngalengkondiraja Tatkur Semana. Aku nganti gawe bebanten tega karo sedulur tuwa ora liya kejupung Kakang Donopati. Nanging wis semono langgenge panguwasa ing negara Ngalengkondiraja. Lan aku bisa gawe tentrem para kawula sing cumondhok ana ngongkon Ngalengkondiraja jerpun Kakang wis bisa nggayuh wahyuning Jawata kang aran Kembang Dewarna. Mongko miturut bosek sing reksa widadaning Kembang Dewarna ki ora ana loro ganep telu ya mung siji Kakang Donopati bro Kang. Wektu kalunggan iki aku sowan tekan kene isine mung bakal nyuwun ngampil kagungane Kembang Dewarna. Tak nggone kekuatan adimu ngreksa widadaning para kawula Ngalengkondiraja. Dewayana yanun tuna wong aprang. Wong aprang ngasang sayan mulating gagana. Ngelingono sang Tribawana. Oh
kandhani Yodi kembang Dewarna kuwi kembang ora mung sembaranganing kembang nang wipujaning dewa minangka dadi pepetetan swarga loka pun kakang dipundhut marang Sang Hyang Permedi supaya ngreksa widadaning kembang yen nganti ana owahing kembang ana nganti owah gingsri kembang nyawanipun kakang sing minangka dadi tok Lokong sang kang sanga iku Yodi urungna kekarepanmu aja nganti ngucap ngrasani marang kembang Dewarna kang cumandha ana kayangan puspa kawedhar kene Yodi. Yen kaya ngene tembungmu ateges Kakang Dropati iki dewa sing ora ngerti kiblating lelabuhan. Lho. Kok kowe ngarani pun Kakang ora ngerti kiblating lelabuhan iki dasare apa? Lho. Kakang Dropati iso urip kepenak iso dadi dewa. Kuwi sing minangka dadi lantaran ra adimu aku. Jajal kowe biyen ora tak pateni. Luka pala ora tak bedah. Tangeh lamun kowe iso diwisuda dadi dewa. Kaya ngono jeneng Kakang Dropati kuwi utang lelabuhan. Utang bebuden karo Dasamuka kene yo. Bareng kowe saiki wis mukti kepenak kok dadi lali karo wong sing labuh karo kowe. Apa kuwi wong sing jeneng ngerti tanjeking lelabuhan? Mengko dhisik kuwi dipilahke. Yen mungguh kembang iki kewajibaning dewa, kewajiban sing kudu tak tindakake. Yen bab lebuhan kaya mengkono ya pun Kakang ora dedeng aling-aling. Tak trima kowe iso nyuwargake pun Kakang. Usana pun Kakang diwisuda dadi dewa. Lah mula kuwi penak ora dadi dewa? Penak banget. Tata titi tentrem, isine mung geneng lan hening. Mulane kuwi aku ndirasa kepenak kok dadi karo sing ngepenake lali kuwi. Anggapmu kepiye coba? Tak suwun ngambil. Aja Yodi elu. Kowe tetep berguguk ngono waton. Ora ngulungi kembang Dewa Ndaru. Yen kowe bakal ngruda paripeksa. Adreng anggono bakal nggayuh Dewa Ndaru tenan kok Di. Kuwi toe patine Danapati. Gedhe cilike yen wis pancen kowe pinter ngilangke Danapati ana kayangan puspa kawedhar mbok menawa kowe kelakon boyong kembang Dewarna. Duka yayasi dijojo bang awing-awinge tinaping muka katon kabaranang yes tungkur jagat maniraja dewa keparat wis senajan tong aku sedulur karo aku nanging mung tata lair mungkin batin cetha yen kowe ajak gegeran meneh aku kandha pisan meneh kok ulungke apa ora Dewarna ora bakal tak ulungke dosa wah kepat ora patut sedulur sing ora apik dadi adine-adine aja takon dosa ora pinter ngulungke putra Dewarna mrene remet dadi awu mrene dosa muka aja kantuk lae Suah what wah bocah
Wah. Tugel. Wah. Aku gumun karo Kakang Donopati kadigdayane ora suda-suda. Malah kepara dadi dewa malah saya mundhak kadigdayane. Aku metingkan dadi ratu ning ngalengka kok mengkis-mengkis. Setan alas ora. Ning pomo dipumune dosa muka nganti kalah karo Donopati wiranging jagat. Kakang Donorejo, apa dosa muka? Aja kirang-kirang ngguyu. Kowe tanding karo dosa muka menang lumrah. Ning janji kowe kuat nampani pusaka ngalengkon diraja pedhang Mentawa tak guroni. Ayo dosa muka aja mung apa pedhang Mentawa. Yen perlu gegaman ngalengkon diraja bongkon tamakno karo Donopati. Wah kepat ora patut sabet pedhang Mentawa tugel siramu. Manot. Wah. Menurut yang setan lain. Wah. Aduh, hati.
Mati aku. Ayo sampean. Aduh. Kakang Danaraja aku wis tobat aku njaluk ngapura Kang. Aku ngrumangsani kalah tanding karo kowe. Ayo sambat Tada Sumuka. Aku gumun karo kowe wiwit jaman semono lah kok dadi karo aku kok kaya-kaya blas tanpa ngajeni. Jare kowe ngaran aku sedulurmu tuwa. Sing kudune kok nggo ngayom. Kok nggo rembugan. Lah kok senengane gawe susahe sedulur tuwa. Ayo rasakno saiki. Aduh. Aku wis kapok tenan aku Danaraja aku njaluk ngapura. Tenan. Kowe tak kei ngapura. Ning ora kena ngucap ngrasani karo kembang Dewa Ndaru kepiye? Ya wis ora apa-apa ya ora. Aku culno. Duwe sedulur, duwe adi kok jan blas ora iso dirasake. Ayo tangi. Aduh. Kowe tak uripi dosamu. Kowe tak kae ngapura. Ki bedange sik kok gunak isih. Nunggu nyambung ekonomi kok. Ya wis. Ampuh tenan kowe Kang. Dadi kowe tak tamani pusaka. Widi kuwi ya pusaka kadewatan pedang mento sing wis kondang minangka dadi tetungglitus. Lah kok dadi ora tumon nang awakmu. Digdaya tenan. Tak kandhani ya Digdaya kuwi ora merga ta saka apa. Ora merga le duwe pusaka gegaman sing kaya kowe. Nanging wong ki yen duwe rasa sing sumarah marang Gusti kang nyipta jagat. Kekuatan ya disuwun saka Gusti sing gawe urip kepansangkan parane manungsa kuwi saka Yang Manon sing gawe urip nyipta jagat. Ngerti? Ora ngerti. Aku durung tau sinau kuwi Kang. Mula kulinakno. Kowe wis rumangsa tobat, wis rumangsa kalaman kun Kakang, wis kono bali. Ning ngene ya Kang aku mesakno karo adimu. Mesakno karo aku. Ngene wae. Merga wanter dawuh Sang Hyang Lodra karo aku. Nek jane pancen aku kudu nggawa kembang Dewa Retna ning gandeng ya kabeh mau iku minangka dadi kewajibanmu. Mongko yen nganti kembang iki mu tak gawa kowe ya nampa duka saka pukul Sang Hyang Guru. Yo. Wis saiki ngene wae sethithik edang. Aku tak ora nggawa kembang, tak ora nyilih. Ning aku tak kepengin weruh wae piye, Kang? Aku weruh kembange, weruh wujude aku wis rumangsa ayem. Wis rumangsa diayomi karo kembang Dewa Retna. Wis kowe mung kepengin weruh tok. Iya wis. Ning ora kena tumindak sembrono karo kembang. Ora, yakin ora. Aku di karo kowe aku mungkin ndak kualat. Gini ngerti kualat barang. Ya ilok-ilok. Ning sing cetha ngono ya Kang leganono aku tak weruh wae wis. Tak weruh wae wis trima. Tak nggone ngayem-ayemi pikirku mergo iki wanter dawuh Sang Hyang Loya. Yen panjen kowe mung kepengin arep dulu wujuding kembang Dewa tutno pun Kang. Yo matur nuwun ya Kang.
apa Kang? Lho nek roh wujude kembang Dewarna iki. Wah. Ya memper tenan. Lah wong kimplah-kimplah kaya ngono. Mulono wanter banget Sang Hyang Lodrang musik karo aku banjur aku supaya bisa mboyong kembang dewa. Lah ya pancen endah tenan. Wah. Bisa mekruk kembang Dewarna. Aku ki cedhak pasar kembang Kang. Ning aku mubeng pasar kembang nganti tekan Toyudan ki ora oleh kembang sing kaya ngono ku. Elok tenan. Kuwi paringane sapa? Iki pujane Jawata. Dumadi saka sabdaning Jawata kang minangka dadi langkeping pepetetan pasuwargan. Ora ngono. Yo kowe dadi juru kunci. Iya. Sing ngreksa kawidadaning Puspita kuwi pun Kakang. Ayo wis padha nek cara nggonku juru kunci. Wis suwe Kang, wis suwe banget. Lawas. Wah, edan tenan. Biar nanti ora kena cedak kae. Kareng aku nek weruan kok ngono kae terus nek ora ndumuk ki ora lega ya Kang. Ora kena digrayang. Yen nyawang ning kae ora kena digrayang dening sapa wae. Aja meneh siadipun Kakang ora diparengake. Ora ngono. Dadi kowe iki nyanding ya urung tau grayang durung. Kaya betah-betahe ngono. Ning ya karang sing jenenge wong tresna kaya Kang, wong tresna ki ora kudu duweni. Ha iya nyawang wis wae. Aku ki ya ngono iki ku tak tutupne le nyawang ya Kang, ku tekan omah. Aku tak mbayangke. Iya. Elok tenan lek dadi mawa kumara, mawa teja Kakang Danapati mula sanga kuwi. Ora dadi elok ing kanan yen to Dewarna ki pancen minangka dadi mustikaning para jat. Lah rak tenan. Kuwi ya kok sirami barang. Aku ora tau nyiram, ora nggunakake tirta, ora nggunakake apa ta apa. Ning kembang iku wis bisa mekar dhewe. Anut ilining kala yen sore kudup-kudup dhewe nanging yen to mangsane megar dhewe. Wah, apik tenan. Aku duwe kembang ora tak garke ora iso. Kuwi jan ra kok rabuk barang. Ora nganggo rabuk barang. Kowe elok tenan. Wis saking ngene Di. Ndang kowe baliyo. Tak kira wis tutuk anggonmu nyawang wujuding kembang Dewarna. Oh iya tak trima ya Kang, wis iso meruhi wujude kembang. Wis aku seneng banget. Aku tak bali. Nek senajan to bali kembang tetep tak gowo, Kang. Ora toto
kula. Kacarita Tatkosmana Puspita diwerna kinarya rebutan Prabu Dasamuka lan Sanghyang Bathara Ganeswara sangka bantri regemane Sang Dasamuka ditebut dening Sang Danapati noyan-ayo Baskara dadi mangsa pedhoting asta Dasamuka nggawa kembang Dewarna Danapati namung nyepeng wujuding Bremara. Bremara iku tawon. Tawon sing gedhe kumbang. Uninga yen to Sang Danapati amung angasta wujuding Bremara. Prakami Dara kawitra sungkawa duninggae. Wah. Wah. Aku njaluk ngapura. Dosa apa sing tak sandang lha kok dadi ana kedadian kaya ngene. Dasamuka, Dasamuka. Kowe kok bangetang nggonmu siha marang sedulur lanang. Dewarna aku sing duwe kewajiban ngreksa widadaning kahanan lha kok dadi kok cidra. Ora wurung iki mengko kakangmu bakal nampa pidana disotke kawah Candra Dimuka. Ya wis. Arep tak tututi mbok menawa iki minangka dadi garising lelakon lan kodrating laku Danapati. Aku tak pasrah karo Sang Hyang Bathara Guru nyadong pidana. Ning tak pikir-pikir aku nang kono mengko mah nampa duka sing akeh. Wis ngene wae. Gandeng aku ngrumangsane luput. Aku tak jegur dhewe wae ana kawah Candra Dimuka. Kacarita Tatkosmana. Kawistrahan wong Sungkawa Sang Danapati. Tuwuh pangariba tinampi para Jawata kutayang medun sangka kayangan Suraya. Patih ing Junggring Salaka Hyang Bathara Narada.
Dewayana yanun tunawa ngaprang sang sayan mulata tripawana Dewa tetanjangan Saryaniro berkencang karo daya tolong ya titah ulun Danaraja Danapati jeneng kita Anawung Sungkawa kan aduh ulun sungguhing pabekti mikunjuk sanda pepodo ya ulun tomo ngaturaken ketiwasan kulun kula wekdal samange pasrah pejah gesang nderek kapidana menapa lho mengko dhisik kok jeneng kita menjur sora pidana ki jeneng kita rumangsa darbe kalupetan apa kula tatkala semanten kula kedatengan kadang kula taruna Dasamuka oh Rahwana Raja iya badhe mutrah ngampil pusaka Dewarna kula pambengi wis semono Dasamuka cukeng lan adreng sumedya badhe mundhut puspita Dewarna cukenging manah kula sabila jeneng menika minangka dadi kewajiban kula dados pancakara oh pasulayan dumados Dasamuka rumaos kawon ewa semanten kula gadah welas asih kalih kadang kula taruna kula aturi pangapura sawentawis Dasamuka namung badhe cekap ningali kemawon mboten sumedya badhe milik dhateng Dewarna Dasamuka kula dherekaken supados anyumrepi punang Dewarna nanging watak Dasamuka kula senajan to piyambakipun tata gelar kapok nanging saksamunipun uninga dhateng punang Dewarna kembang Dewarna kacidra kabeta mlajar dhateng Angkandiraja kulun ewa semanten grayah-grayah kula rebetan kalian pun Dasamuka tangan kula namung angsal wujudipun kumbang werkencang karo daya lho ya iku bermara kang tansah angisep marang sarining puspita Dewarna kula iya mila saking menika kula monggo suwi kula dherekaken kula mlatambu mboten badhe sowan dhateng pukulun Bathara Guru kula sampun nglenggono lepat kula piyambak ing badhe nyemplung kawah candra mengko dhisik jeneng kita ora luput ning bisa kelakon iki minangka dadi galenganing lelakon iya bab Dewarna dicidra Dasamuka ora lupute si Danapati mlaya ngger senajan wektu kalunggan iki kembang digawa Dasamuka jeneng kita mung entuk kumbang nanging mangertiya senajan iki wujuding kumbang ning mbok menawa sing iso gawe baline Dewarna ya kumbang iki senajan kita wujud dewa sing reksa widadaning kembang bakal golek baline kembang durung karuan yen to iso oleh gawe ning yen kumbang iki senajan to wujuding satu kewan jer kumbang iki karo Dewarna iki berarti karo sesotya lan embanane si kembang sesotyane sarining madu kang diisep dening si Bermara ora ngaten iki lajeng kersanipun pukulun supados lestantun kembang menika cumandha
wonten kayangan puspa kawedhar. Mangerti ya nggih? Saknyatane panjen kembang iku dipintake marang titah ulun Rama Regawa. Senajan to kita tata gelar minangka dadi pepasren ing swarga loka nanging mungguing batin iku pengapesane para kethek, para riwanda ing Pancawati Dendha. Kang Sawa iku. Saiki tak balekke marang jeneng kita. Ngiras pantes jeneng ulun bakal nodi kekuatane Sidana Pati minangka dadi jering dewa. Iya. Kersanipun pukulun Narada, para dewa-dewa wis padha duwe anak kethek kabeh kalbu jeneng ulun. Wiwit saka Adi Permesti Bathara Guru, Anoman Senggana kae putra Adi Permesti. Kapiyani lho, itu anak ulun. Gandeng kita pribadi sing durung duwe anak kethek wis jajal, kowe mbudidaya kepicarane kombang iki iso dadi jejering riwanda. Kiwayana yanun tunawa ngaprang kasangsayan mlati nggagono andul tribawana sedakep saluku tunggal Sang Hyang Ganeswara Yuri Sang Danapati manekung marang pangsing Gusti kang karya jagat arsa muja wujuding bermara noyanayo Baskara Timungsa kasembadan apa pamutahe anjek marang jejering kombang ilang sipating bermara ing kono ana wujuding riwanda kang kawis kaget kang sampeyan dulu. Kepiye Danapati? Kula kasembadan pamuta kula manduk dhumateng Jawata. Jelek ilang sipatipun kumbang dados riwana. Rekencong karo yang ya. Kali cothi nggo dodol pete. Pak Pong sate kambing. Ya, ulun wis percaya yen jeneng kita pancen wis dewasa anggone minangka dadi langkeping dewa Tridasa watak 30 kula. Iya. Menika badhe kula aken anak. Ayo monggo wong kowe sing gawe dadi sadaku anak kena dana purunan kena. Ning gandeng kethek nggo dolanan ya prayoga. Banjur luwih langkeping kanan aja nganti iki mengko bocah
Dadi bocah sing bingung tumuli atur lan paring ana jeneng sing cocok karo udadanane iku lho mekaten. Pocap-pocap asma Kinarja apa sak ngarepmu anggonmu ngkei jeneng karo anakmu kethek. Japane wong tuwa umpamane sok anake ben iso slamet tekan sak lawase dijenengi slamet. Apik. Sok bocahe pinter iso ngentup dijenengi ason-ason. Wis mau ya. Prayogane jeneng kita bakal paring asma sapa kula trinekseni kulun. Riwanda menika badhe kula paringi pusaka asma Permuja. Permuja Bau. Wah, apik banget apik. Iya. Panjen bocah pujan cocok Pramuja. Ha ta? Ih, ngono arek ngono. Iki cakra kawedar pekerbab. Ya kalbu wong saka nggo keris kendul. Ora ngaten iya. Tapi sekarang bubar. Ora ngaten iki. Ya, ulun anak seni nggih, mekaten kulun. Badhe kula piji. Wis kanu diingani. Nggih. Putraku si Pramuja Bau. Aduh. Paduka sinten kulun? Ulun wong atuwa kita Sang Hyang Ganeswara ya Sang Hyang Danapati ya Danaraja ora ngaten. Kula putra paduka ya mengkono. Sira kekasih Kapi Permuja. Wih. Nah saiki ngene nggih. Senajan to iki wujud riwanda nanging percaya sing bisa goleki lan bisa nggawa bali anane Dewarna ya mung iki. Kita ora bisa, sapa-sapa ora bisa, ning yen to Permuja mesti bisa. Ora ngaten. Permuja ulun paduka sinten? Oh, ulun pepate Kayangan Solo ya. Iwang Bathara Rada. Ora ngaten sungkem kula. Ya, ulun nama. Nyadung dawuh kulun. Jeneng kita duwe kewajiban. Gandeng rikala semono jeneng kita iki dumadi saka kumbang sing kulina ngisep sarining madu puspita Dewarna. Iya ora? Iya. Gandeng saiki Dewarna digawa dicidra dening Dasamuka. Bali ya saka kowe, ora bali ya saka kowe. Ning nganti Dewarna ora bali ana papan kene bisa kelakon kowe kok ngakangian. Iya apa mbuh ya? Leres buku narang ngono mulu jeneng kita duwe kewajiban baline Dewa Daru apa Dewarna. Kok kelingan dari aku. Iki ngestuaken dawuh nanging Umadima jeneng kita suwita nang Pancawati Dendhu. Prabu Rama. Iya. Kanggo tukalunggan iki lenggah ana Swelagiri iki minangka dadi pakuwane Prabu Rama sakandhane. Kanthi lantaran jeneng kita suwita nang kersane Prabu Rama wis ta. Jeneng kita mesti kelakon boyong Dewarna sing wektu kalunggan iki ana regemane si Dasamuka. Dewayana yen nuntun wong aprangasang sayaning kasang sayan mulat tribawana ngestuaken dawuhna yen mekaten kepareng ingkang putra tumuli nyuwun pamit Kanjeng Rama ngestu dawuhipun Pukurana Rada suwita wonten Pancawati Dendhu ya sing ati-ati ya nggih sing eling lan waspada merga sarana kaya mengkono jeneng kita bisa enggak boleh gawe baline Dewarna pusaka ingkang ngestuaken dawuh Kurana Rada ya ulun pangestoni banyu mili kula
kalea takut maringkut siungnya katon mawingis wingis mawa sindung yen lumaku om anak Prabu Dasamuka sampun kundur. Nggih, Man. Saged angsal damel menapa mboten anggenipun badhe mboyong kembang Dewarna. Pangestune Paman Prasta oleh gawe. Wah, rak ngaten wae. Kepareng nyadung dawuh. Saniki ngeten, Man. Gandeng tat kala wingi niku kula iso nggawa kembang niku kanthi diya diniya. Nganti anake Bandayuda kalih Kakang Danapati. Wah nggih. Ning wis manten kembang dadi rebutan kula sing menang. Dewarna tangan kula. Nggih. Lajeng sani ngeten antum gawe kembang manggawa. Awit yen niki mangke cumondhok ten ngalengka ten tangan kula. Ora urung niki mangke lak Danapati Kakang Danaraja nututi ten ngalengka diraja. Kula ora wegah gegeran karo Kakang Danapati ning niki mangke yen kembang anti ketok karo Kakang Danapati ora urung digawa bali ana kayangan Puspa Kawedar. Ora ngaten lajeng kersanipun tak titipi Paman Prasta. Lenggah ana kepatihan. Iya. Ning Pomo Dipomo sampeyan ampun sembrono kalih kembang Dewarna. Nek nganti ana kedadian Dewarna cilik rusak alum gedhe nganti ana kedadian Dewarna mati. Sing kula gijol sirah sampeyan. Woi. Sagah nggih. Senajan to awrat kula sagah nggih. Jerih namung paduka ingkang minangka dados pangayuman kula. Larang ngoten. Pun diga bali. Diga wonten kepatihan. Lan weling kula ampun nganti niki mangke kepresan kalih Kakang Danaraja. Arek ngoten pun mangke kula rawatane sing klimen. Kula ajeng nemoni Sinta. Sampun kersa ngladosi urung niki mengko tak leliting tak rembugi mbok menawa iso nglegake wah aku sok kadang kala trenyuh kaya ngopo rasane dijedoli wanku karo Sinta pundika kembang dikoten kepatihan kula tak manjing kedaton man oh nggih ngestuaken dawuh nggih dipun pamit.
kang kinanyosan lembeting carita punika tawarnanira ing lenggah ing Pakuwon Swela Giri. Narendra Pancawati Dendra jejuluk Prabu Rama ya Prabu Regawa. Kasiba para Narapraja kadang mitra panuju ing kepareng caket ingkang rayi kekasih Raden Lesmana dalah Sang Gunawan Wibisana kepareng ayun pepatih ing Pancawati Sang Narpati Jaya Sugriwa dalah para putra-putra ing Guwa Kriskendha Raden Anggada Raden Jaya Anila ingkang kepareng pengkeran risang permuja bau putra ing kayangan Puspa Kawedar uninga gilaring pepanggihan mangkono cipta renggani Sang Nata Prabu Rama Wijaya. Mirem kembang popong sarimulat kembang trate bang rerayungan ron malengku rumambat katon pepuletan lir kang kembang karang lir kang kembang karang sungsang rumambat katon pepuletan yuk ngiwang sukmono kang liluwih unggal langgeng sunggih datan awrat kadangipun Kakang Dimas Lesmana lan Gunawan Wibisana padha prayogakna jeneng sira Ngabiyantara Dimas
Kula ngestuaken dawuh timbahan Paduka, ngestuaken dawuh Koko Prabu. Sungkeming pangabekti mugi kunjuk sandaping pepodos. Manrugi kula ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk ngarsa Paduka Koko Prabu. Iya, kadangipun Kakang sakloron tak tampa. Kakang Narpati Sugriwa. Oh, nggih. Kula nuwun paring pangandika ing dawuh sinuwun. Gelaring piswanan wektu ing kalunggan iki beda marang swasana kang wis padha dialami sadurunge. Senajan to iki pepak para putra-putra Riwanda nanging ana kang minangka dadi kejuting pamikir. Mengkono Kakang, lho kejut penggali Paduka. Wonten pundi sinuwun? Kae ana salah sawijining wanara sing kaya-kaya jeneng ingsun durung tau wanuh. Mung sajak nyolowadi saben jeneng ingsun tumenga dheweke tumungkul. Ning saben-saben jeneng ingsun tumungkul dheweke malah tumenga. Kaya apa pancen Riwanda saka Nggoges Kendha pusaka Jaban Rangkah. Nggih wonten pengkeran. Iya. Kula piyambak ya gumun lah kok dadi ana wong neka. Kula niku mboten rumangsa di rombongan munyuk kaya nika. Nek ndelok uda-udanane meking mun ra bener niku. Ning kok wani tranyaan, wani jejer-jejer bolo kethek ku yo. Sing arep nggo udu apa? Niku mung mbok menawi nung badhe nderek ningali pisuwanan. Nanging jajal jeneng ingsun kok rada tuwuh rasa pitakon sakwentor tak timbang. Monggo. Ning yen kinten-kinten niki mangke malah mung grepot-grepoti laku. Kabisan ora duwe kepara malah ngekek ragat. Ken lunga riyen mawon. Aja banjur ndak kang kaya mengkono Kakang wis jajal mengko tak takonan mengko to Riwanda. Sliramu ki sak nyatane Riwanda Kaleman Nggoges Kendha pusaka Jaban Rangkah. Sira tak timbali. Aduh sinuwun. Sewu lepat mugi diagung pangaksama estunipun wale-wale menapa kula menika Riwanda saking kayangan Puspa Kawedar sinuwun. Puspa Kawedar ki papane para Jawata kang lenggah ana kono pepundhenku. Sang Hyang Ganeswara. Nggih. Kula menika putranipun Sang Hyang Ganeswara, Sang Hyang Danapati. Yen panjen mengkono cetha yen to jeneng kita sowan mawa wigati tak parengake ngabyantra coba caket marang jeneng ingsun. Sira darbi kekasih apa? Gadah. Kula pun permuja bau sinu. Permuja bau tak parengake caket pisuwanmu nggih. Anjralir kang Puspita Kasiring samirana ambre kongas ganane ngang sekar kadung sekar kadung ambabar kekondo kang arum pindha puspita mungging puri sajake jeneng sira Darbi Wigati nggih wis jajal matur yen to diutus marang pepundhenku Sang Hyang Ganeswara jeneng kita matur. Ih. Sewu lepat mugi diagung pangaksama sinuwun kepareng badhe munjuk atur.
Sepisan sowan kula menika tinanggenah mlajaraken duta raja penglawung utawi raja duta penglawung. Raja iku ratu duta utusan penglawung pepati apa raja pati kang nempuh marang wong atuwamu. Yen raja pecah dening kinantenan, nanging yen to menika mangke boten dipun budidaya badhe wonten bebanten ingkang kathah. Purwanikanipun ngaten. Kanjeng Rama menika angreksa widadanipun pusaka kembang Dewarna. Iya. Menika senajan to namung mujudaken pepetetan pasuwargan nanging menika kalebet kegiatanipun paduka Kanjeng Sinun Prabu Wijaya sakwadya balanipun. Iya. Aku wis ngerti Pramuja. Nanging wekdal sak mangke sinuwun ngaturaken ketiwasan kembang Dewarna ical dipun cidra Prabu Dasamuka. Aduh iki lakon napa? Dadi kembang Dewarna dicidra Dasamuka Pramu. Kasinggihan. Lajeng angka kalih. Kula ingkang tinanggenah darbe kewajiban budidaya wangsuling kembang Dewa Ndaru nanging kedah suwita ngrasa paduka Sinun Prabu Rama Wijaya sowan kula. Sinun kula semedya badhe nderek suwita ngabiyantara mbok bilih senajan to klungsu uju kula minangka dados wuwuhing kegiatan anggen paduka minangka dadi jejeragung pangayom bebrayan luhur. Mekaten Sinun. Dening utamaning nata Karbudi pawalaksana pawalaksana Agung genya paring dana ing Yayi Gunawan kula nuwun paring pangandika ing adhawuh Kang Prabu. Dewarna murca dicidra marang Rakanta Dasamuka. Ewa semono iki pramudya bakal suwita ana ngarsaning sun Yayi. Malah samenika ngaten nggih mawon, kinarya nadi dumateng lalabetanipun si Pramuja Bau. Pramuja Bau sembada suwita ngersa paduka Kang Prabu nanging nggih atur kula yen saged boyong wangsul kembang Dewarna. Sampun ngaten nika. Prayogi dipun dapuk dados dutan. Nyidra Dewarna ing dasamangke reganipun Koko Prabu Dasamuka. Oh iya. Ora jeneng ngambali atur. Sayoga marang wong atuwa kita, jeneng kita sembada suwita ana ngarsaning sun. Nanging yen to jeneng kita sembada nggawa bali Dewarna. Ora ngaten. Kula sagahe sinuwun, kowe saguh sagah. Yo yen panjen mengkono jeneng kita sepisan meneh bakal tak dapuk minangka dadi senopati dutan. Pomo dipomo minangka dadi rancaking laku jeneng sira tak paringi kanthi ora ana liya kejaba mung para panakawan mulkang sanga iku sak pungkire saka piswanan Ampirana Kakang Semaran para putra-putrane minangka dadi kanthi kita lumaku ana ngalengka Ndiraja. Nggih kandhawuh. Prastuti marang paduka kepareng nyuwun pamit nduta dhateng ngalengka Ndiraja sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pramuja.
Iki anggodo nganggone sowan tanpa tak timbali. Kowe bakal darbiatur apa anggodo? Iki. Lepat kula nyuwun pangapunten. Sawentawis Kanjeng Sinun ndapuk dutan wonten Ngalengka Diraja kaliyan Pramudya Bau menika menggawe ngraos kula kados dene awrat lho abote nggondi wong iki jenenge ingsun sing dawuh leres nanging kula niku wau tukar atur kaliyan kadang kula si Anila menika wau wah iki jan nah ora patek adil iki cah anyar wis didapuk dadi senopati dutan ratu lah kok aku sing suwita ket biyen wiwit tata debuk urung tau dikai pangkat senopati dutan niku nun sewu kula mboten nama meri nanging awrat menggawe ngraos kula Sinun kula menika nggih kepengin ngetingalaken dharma bekti dhateng paduka Sinun Prabu Panca menapa Rama Wijaya Rayo ngono to Kakang Anila bener leres aturipun kadang kula adi anggodo Sinun kula badhe nyuwun ngaturaken dharma bekti dhateng paduka Sinun Prabu Rama Wijaya. Kepiye Wibisana iki anggodo karo Anila padha meri karo Pramuja. Sapunika ngaten nggih mawon. Koko Prabu klatri damel dutan kalih malih. Dados wekdal samangke duta Pancawati dipun dapuk tigang perkawis. Sepisan Pramuja ingkang angka kalih anggodo lajeng ingkang angka 3 Jaya Anila. Banjur karepmu Pramuja darbi kewajiban nyidra dumateng kembang Dewarna ing sampun wonten tanganipun Koko Prabu Dasamuka. Lajeng anggodo gandeng Koko Prabu Dasamuka niku kekiyatanipun mboten ngemuaken dhateng kekiyatan badan wadak nanging kagungan pusaka wujudipun Makutha Kencana. Menika ugi kalebet pengapesanipun Koko Prabu Dasamuka. Lah Jaya anggodo mugi kepareng dipun dapuk dados dutan nanging nyidra makutanipun Koko Prabu Dasamuka. Lajeng Jaya Anila supados nyidra pusaka Ngalengka Diraja ingkang dipunustani Watu Timpuru lan Pedhang Mentawa. Yen sampun dumados Makutha Kencana, Watu Timpuru lan Pedhang Mentawa dipun cidra. Ateges Koko Prabu Dasamuka sampun boten wonten kegiatanipun. Lestantun paduka mboyong kundur Gusti kula Kyai Warasinta Sinuwun. Aduh. Yen mengkono ya wis jajal mengko tak timbalane si anggodo lan Anila. Si anggodo tak percaya nyidra marang Makutha Kencana agemane Prabu Dasamuka. Banjur Anila tak percaya supaya nyidra sepisan Pedhang Mentawa ingkang angka 2 Watu Timpuru kang minangka dadi pusaka Ngalengka Diraja. Kepiye anggodo? Aduh matur sembah nuwun Sinuwun. Yen mengaten daya-daya kula badhe ngraboso dhateng Ngalengka Diraja nyuwun pamit sing ati-ati Rama kula nyuwun ya sing ati-ati kaya ngono kuwi ketokno labuhanmu marang Gustimu balimu saka Ngalengka Diraja kuwi pinter nggawa makutane Dasamuka munggah banget sak ora-orane dadi peniti. Anila munggah pangkat dadi tukang tepas-tepas. Matur nuwun. Oh wis kono do mangkat to. Kula nyuwun pamit Rama, kula nyuwun sing ati-ati dhewe bocah iki mangkat to dina iki. Lho Anila.
Suwi hotel luar aras Apiara sorot lintang kumedap Dede sonyo madya latri lumrang gandaning pus pitong Diani Putiani ro sang duijo worom brengeng kumaraning madu bronto witeng klapa Kacarita tatkala semana Prabu Rama Wijaya ing Pancawati wis kepareng andhapuk duta 3 arsa ngrabasa wonten wewengkon kraton Ngalengka Ndiraja Pramuja Bau putra ing kayangan Puspa Kawedhar kawis cukla-cukli Brahmana Santi Sangka priyatos enggalih mapan ingkun Tradewata tuwuh pangaribawa datan mukal sumunduling kayangan para Jawata ing kayangan Suraya alok yen to madya padha kantempuh punang gara-gara candraning gara-gara bumi goncang langit gumarang tangisih bumi iku lawan langit tangising bumi nulindu sedra kaping 7 tangising langit udan barasal mungsuh klung pating palengkung tejo mangkara-kara dedet ira ati manggut-manggut puncahing gunung Jamur dipa kinocak-kocak kinebur kebur tirtaning kawah Candra dimuka geger para Jawata Dewa Kantaka widodari jilih kepati merga saka datan kiat nyangga panasing gara-gara tetungguling para Jawata Iwang Pramesti Bathara Guru Sigra nyandak cupu maning asta gina kang isi banyu panguripan Sigra katetesaken medhak dhateng Mercapada sirep
Padha sakala punang goro-goro. Sirping goro-goro mijil perpat Punakawan. Yen kacandra kaya Jawata mbedah kayangan kaya satriya rebut wanita.